Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Antonia Mikaela Arimbi, NPM 430 0 gangsal 01 Teng mriki kula badhe nembang pocong Laras Slendra Pathet Manyura. Kagem tugas basa daerah basa Jawi. Dosen pembimbing Dr. Galih Istiningsih Magister Pendidikan. Sekar pocong nggadhahi sifat prasaja, santai, lan ngemot piwulang gesang. Senadyan nggambarake pungkasaning urip, pocong boten namung nggadharaken bab pecah, nanging ugi paring piwulang supados manusia tansah iling, waspada, lan nglampahi gesang kanthi kebecikan. Teng mriki wonten guru gatra sekawan, guru wilangan 12, 6, 8, 12. Guru lagu U A I A. Sekar salajengipun inggih menika sekar pocong. Sekar menika migunakaken Laras Slendra Pathet Manyura. Sekar pocong ngemat piwulang gesang supados kita tansah eling, waspada, lan nindakaken kebecikan. Salajengipun kula badhe nembengaken sekar pocong. Sugeng midhangetaken. Titi Laras 6 molu cici ciro 6 molu ciro 6 roci ciro cilu roci 6 cirolu roro cinem cici ciroro. Cakepan. Ngelmu iku kalakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese dung angkara. Matur nuwun.